Kurir. Masih kurir gitu. Oke, masih kurir. Kita datang, aku tak ceritani guys ya. Apa ini? Apa ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblong. Halo pemirsa, selamat mohon maaf ya guys, ini ceritanya mana aku menehi anakku lanang bedak gatel karena usum kelaper. Jadi anakku main sambet gatelan ae. Aku yo gatelan guys. Mohon maaf yo. Itu caranya aku nyapu. Terus ono kuwi rene lah. Iki ceritane ngene guys. Kan tante Dini wis cerita yo lagi-lagi. Sini suwi sih tante Dini iki dodolan. Iki tante Dini mencoba menjajaki dunia afiliator. Nah, aku ki ndelok showcase. Delala kok ana jilbab kekinian. Jilbabku ki sing rupane biru iku wis blawus guys. Maklumlah jilbab sudah hampir 3 tahun ora tau ganti. Jilbab sing biru jarang tanggo. Terus apa namanya? Aku arep ganti, delala kok ada harga murah. Terus juga ambek mayone dagangane dulur wedok guys. Meskipun memang tidak banyak kan, setidaknya kan untuk fee tante Deni. Support dulure nek aku sekeluarga ngono guys. Support adikku, support iparku, ngono. Jadi mungkin yang tidak tahu dikira aku ki jarang dolan ki jarang akur, padahal tidak seperti itu. Asumsinya biyen-biyen lah pernah kejadian sing biyen-biyen apa namanya sing do biasalah jenenge di sini kan yo pro kontra yo guys yo. Awake dhewe gak iso maksa kowe kudu seneng aku, kowe aja mbuli aku, tapi ya kita sebagai warga net yang baik hati-hati, jangan sembarangan ngomong. Soalnya iki saiki wis ana undang-undang ITE, tak omongi bolak-balik, banyak kejadian. Nek ngomong hati-hati, menikane padha golek duwike, nek pengen yo melok gawe konten ngono. Nah, ini jilbabe kita buka guys. Jilbabe piro 15 ribuan kok ya pemirsa. Oke, bisa didelok nang platform Tante Deni ya di jilbabe guys, kita buka guys. Semoga ya cocok. Alhamdulillah dengan mau kena apa guys? Kena wedakku. Alus kok pemirsa. Murah, alus. Niki nek dienggo metu. Nek dienggo nang ndi lho ya. Oh, alus. Ya supaya sesuai dengan harganya lah pemirsa, 15.000 iso dienggo metu ngene iki ya wis apik nek kanggoku. Iki warnane iki navy. Nah, simple, tapi iki style kekinian, style pokoknya style terbaru lah guys. Ini style terbaru guys. Iya style terbaru maksudnya ki ngene nek dienggo metu-metu ki yo tetep pantes, simple. Aku ki wong seneng simple guys, gak seneng jilbab sing apa kaken digawe piye gak seneng aku ket bir mulang ngono kuwi. Jilbabku nang kono ya tak dono guys. Aku ki wong simple. Jilbabku tuh simple. Berhubung karena ini baru ya guys ya, mau tak cuci dulu soalnya ya jenenge wedine kok apa ana debu napa nemplek ning jilbab dienggo. Piye guys ya. Simple, aku seneng jilbab ini ki asline yang jilbab simpat ya ora enjoh, ora goda guys. Sirahku ki ora koyo aku pengen delok wong-wong ning jaba do jilbaban iso nyetil iso apa nek bahasane wong bloro Megi iku pantes ngono guys. Ora pantes aku maning jilbab ngene iki daripada sing segi 4. Tenan. Iki kekelen lho. Akeh jilbabku guys. Tuku aku ki tuku jilbab itu ora tau larang, paling kira guys. Paling warang ya 35, 30 rawannya. Soalnya yo menyadari biyen yo sek bujang. Lah
Rego 100 tak jabani jaman isih seneng pas isih mergawe oke yo mergawe dhewe. Pas urung kenal dunia YouTube, aku dunia YouTube. Urung kenal Mas Santo. Cek bujang kae aku. Iki jilbabku tak dono, guys. Iki kae klambi ditukokno Mas Anto pas Mas Anto kae order nang Banyuwangi wis jaman biyen. Klambi iki. Klambi jilbabku guys tak dono. Jilbabku yo. Mohon maaf yo. Jilbabku ki ngene iki, guys. Oh, jilbabku ngene iki. Oh. Aku ki rata-rata tukuku jilbab iki sing ngono kuwi. Terus sing ungu tak umbah kuwi entuk THR saka bakulku. Bakulku apa nek ngene bakulku beras, bakulku kacang sambel. Nah, jilbabku modelnya ngene, guys, senengku. Iki wis blawus iki sudah 8 tahun yang lalu. Mungkin wong liya wis di kelokno. Iki jilbab ibuku tak kegawa. Wis blawus jilbabku, guys, iki. Kena panas. Jilbabku wis ngene iki, guys, lho. Oh, iki tuku nang pasar 20.000. Di segi 4 ya ono, tahu iki dikai pemirsa. Oh, iki dikai pemirsa iki ono. Iki tuku nang Tante Deni. Aku iki ngene lho, guys, yo. Aku iki nukoni dulurku wedok. Ya mbek tak promosikno. Nek aku ki seneng, guys, padha supporte, guys. Gak pernah jenenge aku ki iri-irinan karo dulur karo IP seumurku gak tahu. Urip pisan digawe sing akur soalnya apa awake dhewe ki butuh dulur. Gitu, guys. Jilbabku yo iki. Kita sih menurut apa tak gosok ceritane. Nah, kok iki ki 20.000. Pokoknya anggar aku duwe sisean adalah kadang kalau aku pengen yo nyisen 10.000 tuku jilbab. Nek dinggo metu, nek dinggo ning ngendi lho. Segi 4 ki juara nek ra bangetan aku malah respesi nyembang buah ngono ku, guys. Jilbab segi 4 asine ya kebentel karena apa ora godak. Ora godak. Tenan ora godak, guys. Wong dia jilbab lah. Iki. Nek maksudku ya worth it lah. Rego 15.000 untuk jilbab ku ya murah-murahe. Sak ongkire lho kok ora banget murahe. Ya nek ana rego ki ana rupa. Engko rego 50 ya tetep beda. Tapi kan nek masukku kan wis imbang sesuai dengan harganya. Mau dinggo nang ndi lah, guys. Nek dinggo ning Jepang, nek dinggo apa? Pajak motor nek dinggo metu nang Samsat nang Satpas pantes. Ngono lho, guys. Bani. Nek pengen sing rego luwek, pengen kandi regane yo dhewe to, guys. Ana rego, ana rupa. Iki apa jenenge? Lemari saka Jepang, guys. Ya wis ngono iku, guys. Assalamualaikum. Suwi apa? Ya wis ngono kuwi pemirsa. Kumang ceritane nukoni dagangane Tante Deni Ois. Muga-muga dadi afiliator sing sukses. Mungkin dalan rezeki dhewe-dhewe, guys ya. Nek aku diajari bapakku, kuwi suatu saat nanti butuh dulur, entah sing luwih tuwa apa sing luwih enom, kowe tetep butuh dulur. Makane jaga silaturahmi dukun. Iki ono Mas Kuir neh. Winginane salah wong, guys. Jeneng Eka iki yo akeh. Dibilang termasuk pasaran yo memang pasaran jeneng Eka kuwi yo akeh, guys. Kadang ono jeneng Eka wong lanang ki ono biyen kancaku SMA ki ono sing jenenge Eka. Lanang. Eka Putra apa ono sing Dinta Mailana Eka yo ono jeneng Eka. Lah, terus
Malah nyasarne, Mbak jenengan namanya Sofia lho, jenengku apik men Mas aku yo ngono. Anak 90-an iki jenenge paling yo Eka Carini, Ningrum Novitasari, Deni Ratnawati. 90-an ku ya Yu Ismawati, jeneng Mbak Isma. Yo. Deni Ratnawati, Tante Deni sing sekelaran 90-an kaya sak gerombolanku ngene iki yo. Jenenge Eka Carini. Oh. Nek sing kelaran 80-an Mas Santo, Haryanto. Ya kuwi. Terus apa neh? Kok Andrianto jenenge Wawan. Ya wis ngono kuwi lah, guys, ya. Nek sekelaran 2000-an ku jenenge ya apik-apik ngono. Sesuai dengan zamannya. Ya wis ngono kuwi. Wis guys, terima kasih nang kono iki mang ceritane. Udan guys lho. Aku padahal pengen resik kuwi lho tanduran. Apa ngetok-ngetoki cabang-cabange waloh. Gambasku alias oyongku. Terongku tak tutupin, tak no pitik. Aku tak tangisi tomatku uwah iki ditotol pitik. Ya pitik sapa jenenge urip nang desa pitik wong akeh, guys. Mumet kudu nangis, kudu ngamuk sing tak amuk sapa. Terima kasih ya guys ya tontonanku kok aja lali like comment sampai keluarga Mas Gopeng. Nah karena Mbak Eka nyun sepro sing akeh ya iki mang ngonten apa unboxing paketan beli di showcase-nya Tante Deni, dilihat aja di platform lain ya guys ya. Semoga bisa membantu dan monggo bisa dikepoin showcase-nya. Delok Tante Deni pas live ya nek platform ya gak ning YouTube lho ya. Terima kasih sudah like comment subscribe ke Mas Gopeng. Nek ana aku yang cukup nyuwun prosesnya terus semangat dan jangan lupa bahagia. Oke. Siapapun boleh menyukai atau menyukai siapapun. Seperti jangan sampai kita saling membanding-bandingkan karena setiap orang itu berbeda-beda kreativitas ataupun prestasinya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.